Nek jane kowe iki ora peteng ning jane iki meteng dhewe. Kayangan becik-becik, kayangan apik-apik nanging kowe nuruti pamothaing bojomu Durga. Dadine rusak kaya ngene bareng kowe kewirangan bingung ngalor ngidul. Kowe gelem mareni tumindakmu ora aduh Kakang Narada. Prakencang Adi Guru pun Kakang minta sami lepating panindak ing neraka suduk mangudal-udal. Kakang Narada kados pundi Bambang Wisanggeni sampun panjenengan kedah waspada ing samukawis awit nek sepisanan niku kliru bakal kliru, nek sepisanan ngapusi bakal ngapusi sak teruse. Ayo kowe arep apa? Ayo cungar-cungir ning kene kowe. Ora mbiyen ora saiki ku anggere ketekan bojomu. Anggere munggah nyang kayangan ledyandan dipolke kelapukane mata diwenehi semen blawu ae. Kowe terus gingsir owah imanmu kowe Bathara Guru. Kakang Semar aku minta aksama Kakang. Perkara iki ora mung cukup kowe njaluk ngapura. Lan kowe ora kudu njaluk ngapura nyang aku. Merga kowe ora duwe luput karo Semar ning kowe duwe luput karo kabagyaning Dresanala Janaka. Lan sing luwih mbebayani kowe wis arep nyures turas sing linuhur bayi ingkang ana kandhutan ingkang kudune diayomi keslametane, diayomi karaharjane, dijaga. Apa ya niki Betari Dresanala niku dipotho-potho kalih Dewa Srani, disiksa kalih Betari Durga, mula lek ing punang jabang bayi metu nyemplung kawah Candra Dimuka. Lah tujune kula sing ngopeni. Dadine diwasa Jaka Kumala kala ngeten iki kula jenengke Bambang Wisanggeni niki anak sampean, anakku nggih. Ora siwah sarambut Wisanggeni aku bapakmu. Wah, aku Pakde Mule. Menika anak kula. Sampeyan iki ampun melu-melu. Wah, anak melu-melu ae. Ibumu. Sampeyan ampun takon ibune bocah niki digawa Dewa Srani setan. Napa ta mireng ayo karepmu ngono. Kakang Janaka gawe ngregon-ngregoni. Ayo gawanen Dresanala langkaana batang wilang nyawamu.
Arep ngopo kowe? Kakang Semar aku kapok. Ha kapok. Apa kowe ora? Kakang aku kapok. Bocah ora mbiyen ora saiki kowe mek gawe mala kowe. No. Entuk Kakang aja kaya ngono ya Kakang Semar. Aku wis kapok tenan aku. Wong nek eneng wong tentrem-tentrem kok senengane kowe gawe muga ae. Aku tak bali piye? Ora mbiyen ora saiki. Anggere momong aku ketok lemu. Mesti kowe keri gatel nggo mareng ogreh-ogreh. Aduh aku aja mbok ngonokke ya Kakang. Ngonokke apa? Aku ora rumangsa ngono-ngonokke iki enek wong ning mburiku kurang ajar iki. Sik, aku tak balik engko nek kowe tak tinggal malik rono mesti kowe mlayu mulih. Kowe sik. Aduh aku kapok. Bocah ora tata. Malah singsot. Sik. Karepku karo niru-niru. Bareng balik nek ora enjo. Aku tak bali-bali oneng. Aja pisan-pisan kowe ganggu gawe meneh. Aduh ya Kakang sepurane. Dieng sinarengan jumedule ngrepat punakawan ing tlatah Surabaya. Gandaria ledreng kecul yuk
Yojo Mas. Ayo yo, bos. Ya. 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 Matur nuwun. Piye? Panase kaya digodhog. Hele. Wong mburi iki wis ora gelem ngepeti wis. Salahe siang ning sementen. Ya. Ngeprekne ya ora apa-apa. Lha ngasine punjering kalepatan ki ana Mbah Damiri kok sing do dipleroki aku. Mboten diheng ora. Hitunge dhewe-dhewe. Wah matur sembah nuwun dalu menika. Nggih teken jangkut suku Jaja sowan kula wonten ing Kabupaten Trenggalek. Minangkani sederek-sederek kula PNPM. Saking pusat ugi lontar sangi Jakarta. Kepareng ambabar pakliran wonten ing Kabupaten Trenggalek dasaripun dipun sengkuyung dening penyanipun Winantu Pakurmatan Bapak Bupati so setapipun sedaya lan ugi pepadi ing Kabupaten Trenggalek PNPN daerah Kabupaten Trenggalek. Wah. Yong dangu kula mboten sowan wonten mriki saenget kula nggih kalih taunan mbok menawi kula menawi wonten papan mriki nggih kulino rumiyin. Nggih rening nyatanipun sakmangke kawontenanipun pembangunan ing Trenggalek saya endah saya majeng katitik. Pertokoan-pertokoan pusat-pusat perbelanjaan menjamur. Perhotelan indah elok. Papan-papan Dharma wisata sonjo pariwisata nggih. Sae-sae, resik-resik. Mila sampun ngantos alit ing manah dados kawula ing laladan Trenggalek nadyan papanipun parden munggah gunung mudhun jurang nyabrang kali mboten dadosaken sabab jer nyatanipun wewengkon tanah wutahrah utawi tumpah darah menika kedah dipun naosi. Sampun katuring ngajeng bilih medal saking Trenggalek priyantun-priyantun tersohor pepethingan ingkang sampun mendunia. Mila kula ngaturaken panuwun sepisan malih dene panjenenganipun Bapak Bupati saha sedaya staf Muspida ing Kabupaten Trenggalek kepareng ngajangi sowan kula sak kanca saking PNPN pusat menapa dene lontar ugi kadang kula panjenenganipun Mbak Keci Emerson saha Mas Wakidi Dwija Martono. Nggih. Ngaturaken panuwun menika tasih kathah para kadang-kadang sami kepareng lenggah ugi kadang kula pepadi saking Pacitan ugi wonten ing ngrawuhi wonten mriki matur nuwun Mas. Mbah. Matur sembah nuwun ado-ado kok Pacitan ya rawuh mrene. Saking Tulungagung nggih wonten ning pancen kula mboten kabar-kabar dhateng Tulungagung nggih. Ning nong. Ya. Buyatmu iki punya cek gerok. Oh, jah. Aku tak ukur wae. Aku tak nyoba suara sing keibuan. Suara yang penuh dengan feminim. Suara ingkang penuh kasih sayang. Suara yang penuh dengan kelembutan nurani. Kok eram neh. Iki menika Ibu Yayu Wahyuningrat. Ayo bocah-bocah. Lho Mbak Yayu, ampun sak jineman rumiyin kangge buka suasana. Men ketok rumaket dhisik. Ninno nano hainano.
monggo. Becik apa wong urip neng ngalah Iya. donya tinggal tetap yen dikake sing dawa Lulu. mung sadela Nglaras wae gambangane barang wis anggris njabrut ngono wis wis anggris mak plengeh ngono ki wis anu swara keibuan penuh kasih sayang lembut nggih kaya ngono iki ndalek klemak-klemek upama Bu Yayu ku upamane iki bojone sing ngegong ngono ku alah wis wiwit subuh nganti surup wis ora kemput wong loro mesti guru iya mbok gek ndang topakne kosek ta ya le ngene alus mah matur sembah nuwun nggih kados ngaturaken ngajeng piyuh kala wingi kula menika sampun sowan mriki saestu ingkang priksa priyantun Gandusari
Kula njujuk wonten kecamatan menika mboten klintu lajeng dateng dusun ngadusun. Wih, pinanggih kalian ibu-ibu ingkang mboten sekedhik cacahipun sedaya kala wau ingkang nampi program PNPM Mandiri ing babagan kesehatan ibu anak lan ugi bocah sekolah. Yo. Matur sembah nuwun saestu. Jebul sedaya gumregut cancut Taliwondo. Wah, sregep-sregep sedaya. Mboten wonten ingkang cicir sedaya dipun tindakaken kanthi sak mestinipun mila. Mugi-mugi taun ingkang badhe dateng dipun tingkataken malih. Monggo dipun padosi kekiranganipun lan menapa ing dados reruwetipun lan menapa ing mbetahaken pambiyantu saking pamarentah utaminipun program nasional pemberdayaan masyarakat mandiri menika. Wah, kula pitados sawetahipun menawi panjenengan sedaya sami nindakaken menapa mestinipun dasaripun menika saking panjenengan piyambak lan ugi panjenengan gula wentah piyambak lan kasilipun inggih kangge panjenengan piyambak dari untuk oleh kula pitaya menika badhe salajengipun tetep ngrembaka program PNPM ing mapan wonten ing Kabupaten Trenggalek. Amin. Wah. Ya nek dadi generasi bangsa sing cerdas sing sehat larang regane. Aja mung dadi wong bodho munggah dienggak-enggokke karo wong sing ora tanggung jawab. Nek dadi generasi sing cerdas niku bangsane dhewe nggih dadi bangsa sing luhur. Mboten mung dienggo nyek-nyekan ning tetep diacungi jempol, disaluti karo wong sak donya. Langkung-langkung dasare pinter, sugih tata krama, tur budaya. Lah niku pun ngentek. Pinter, sugih tata krama, kebak budi luhur, dasare duwe kabudayan, tresna dhateng kesenianipun. Wah nika sampun. Mila wontenipun kadang kula sange maca negari sami gegendingan kala wau kangge pamecut kangge pendorong motivasi. Lho ing ngatasé piyayi manca wae do iso kaya ngono kok aku ora. Sak ora-orane ya aku tak ngajeni, nek ora bisa sinau ya tak melu ngurmati, nguri-uri, ngajeni, menghargai. Matur nuwun. Coba kaya ngapa genen anakku Nur dhisik. Nur. Dalem, Pak. Jurusan kok ngertos-ngertos langsung jurusan. Lah wis kowe iki lak tunggal sak institut karo wong meteng iki. Nggih, jurusan karawitan. Nah, ngerti tegese tembung karawitan? Ngertos. Apa? Karawitan itu artinya Kera kuwi munyuk. Witan ki ning wit-witan ngono ya. boten. Lah apa? Karawitan itu kecil, halus. Oh, sik iki angel. Angel. Sapa sing rumangsa duwe kecil ning halus? Kok tembungmu ki lho Nur kok kecil, halus. Piye? Rada bengkayang? Boten. Lah piye? Kecil, halus, lembut, Nggih. ngrawit. Oh, asal dari kata rawit tegese halus. Ya. Nggih. Mula kerawitan ora kena gruwal-gruwal, ora mung waton plong plong plong. Pinong. Ora waton ngono. Kudu sing halus ya kaya iki mau buyayuk iki mau penuh keibuan, penuh kelembutan ngene. Ya, asal kata dari rawit halus. Nggih. Mergo apa? Kowe sekolah ning nggon babakan karawitan ngene iki kudu sing prayitna ngati-ati mergo wong priyayi-priyayi manca negara wae akeh sing padha gandrung. Mula kowe sak bisa-bisa meneh ana tuladha menyang kanca ruwangmu kabeh ya, Nduk ya. Nggih. Iso nabuh? Saged. Apa rebab, kendang, genter? Nggih, saged. Oh, iso. Urung tau roh rebabamu. Kaya ngapa? Iso nyundul rebabane Kesi ora coba? Oh, kaya ngapa sih?
Cereku niku rupawe ku. Elok meni bocah yang ini. Nggih, Go. Ya, ditampani. Ya, wah. Jan bocah kok kaya ngono. Mesti apik ki, Go. Senggringane apik. Yo disenggreng. Lah, wis cekeli. Nah, wis ben ora patek setel wis men disenggreng yo. Dek le merenah-merenahke iki apa sing oh ngono Lungguh pinter orang gede. Oh, dadak kuwi kemudunen serentene diunggahke sithik. Ngene engko aja kaya wong dodol laru manis ya. Sing apik. Wah. Men dikepeti karo nggih ikan. Nong iki ketok isilian iki rebabe. Ayo disenggreng wis sak anune. Nah. Buka. Renyep iso. Oh, onang-onang. Wah, elok meneh. Karo nyinden. Hup. Tepuk tangan untuk Nur. Hebat. Kaya njuh tenan aku ora ngapusi wae njuh tenan. Semene iki tabuhane lok kabeh iki. Coba saiki genti ngendang Nur kowe Nur. Mlayu rono wis ora ning kono. Kowe gelem dhuwit 50 ora? Aku ki dudu wong biyen-biyen nek omong 50 ki ya 50 tenan iki lho. Lho, iki. Wes. Gelem to? 50. Purun. Nggih, purun. Ya, wis gelem seksen. Kowe matur karo Buyatmi sik. Pripun? Nah, lha iki nek pancen kowe gelem iki tak keki sing luwih amba. Mbah nek niku amba-amba kula mbah. Lho, kowe ora ngerti iki. Iki ki entuke bojoku dadi TKI ning Arab. Bareng mulih rene iki sing amba ora mung duwite. Ya jembir ngene iki. Ya Rana. Ndang mlayu rek telonyong ngono. Wis ora apa-apa. Aku ki ora mbiyen-mbiyen tenan, ora aku ning kei 50 ya 50 tenan. Wis to kendang ngono sik. 50 melayang. Ayo ngadeg. Duh. Wah, jan bodine nelonteng. Sing ngindeni men kancamu ya, sing ngendangi kowe. Ayo nduk Ka men kalap gaene. Iyalah ngel moyok-moyok. Ayo sing langgam ngene ya. Apa? Sri Uning Mustika Tuban. Entang terang kita bilang kita terang tak ngene ya yo bawani sik kok yo bawani sik Ika Nggih Pak Di
Pak Dik, dengkelmu acot. Sinebut pahlawan putri. Hop, semono tok, Kesi. Nah. Apal to, Kes? Nenek. Sri Huneng Mustika Tuban. Bu Yayu. Nani ini ndang bocah-bocah ndang. Putra Kanjeng Surat. Aja kleru dibenerke, ndek men sura gentho ngono ora. Sura lawe ora. Lawe. Wiwit saking ingkang mrika piyambak, engko keri dhewe bledek. Yo. Oper malih Bebila Wiratmaya. wow. Ayo terus iki ledek mentir. Yo guys. Iki tanpa gregel iki. Ndang ayo. Tanyira Sri Huning gugur. Mak ndelender ayo. Bledek kari dhewe. Ha iki toko-toko tutup, pasar-pasar tutup kabeh iki anggere muni iki wis. Iki tandane swara kebuak. Sing dodol do laris, sing ngantuk do melek. Mergo nyawang Nyawang dalange sing bagus niku Nyawang le. apa? Kalih sindene sing ayu-ayu. iki enek ASI ya tegese anak iki kudu disusui nganggo ASI, air susu ibu, ngono ya. Kowe kudu ya gelem nyusoni putramu, ngono. Ning nek wis sak umur kowe iku kudune sing ati-ati mergo nek enek bocah mendem susu kadaluwarsa. Ning nek bayi niku mesti mboten mungkin mendem. Lho, sing mendem ki malah bayine kuwi mergo terkadang ngene lho. Mergo eneng ASI iki air susu ibu. Nggih. Ning enek air susu umum utawa ASU. Air susu umum kuwi ya kuwi lho sing praktis, demokratis dan Yen susu kirek napa niku? susu kirek ki apa? Susu sumbangane Pak Carek. Oh. Nek susu tante kuwi malah enek iki. Napa menika? Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Bantu karo wong keserakat wong ora duwe ngono ki tanpa ditekan, ngono. Nek susu perawan lah kuwi malah ora apik, ngono. Sumbangan sukarela penuh intrik dan kerawanan. Ya ora apik, ning kudu sing apik ya susu tante kuwi sumbangan sukarela tanpa tekanan. Nah. Ayo kowe Pur, bledek duer. Mongko mesti kaning Tuban. Ayo langgame Pur. Jarene genduk Eka. Mesake mau megap-megap ngono kowe ora mesak-mesake lho.
Wis. Kendangane Tejo kaya ngono. Ndloki noklek. Ndokri nontrek ketung kedah. Entak kedah. Entok kilin kita ndandung tiden entong plang ini entrontak blok tang dulang ti dadah. Rong ti. Lah. Ayo pernah ayo. Katresnaning wirat maya pinampite ning rarasri kuning sanadyan wakasanira prapteng lena alabu Halo, apa kabar? Kowe nek duwe bojo kaya Nur ngono kuwi apa ora seneng? Wong wedok iso ngeplak kendang ngono kuwi. Dadi bojomu ngono kuwi turu bareng, iya ta? Nglindur nempiling dasmu. Kowe omongnya kasar men kowe. Duwe bojo wedok iso ngendang iki nek nglindur malah bahaya kuwi. Mara-mara mesti nyekel sing lanang terus kindling. Mesti ngono kowe. Iki kok bengi iki kok lomba nabuh to, Gong. Kok kandhane kok. Iki wae urung kok. Wong endi? Wah. Sinden kono dhewe kae urung. Apa kae ya iso nabuh kok. Wah, piye kae? Kae murid Mbah Narto Sabda. Sayange urung dijak. Hampiri kowe. Kowe dhisik. Ya, Mbak. Oh, bocah kok kuwi murid Mbah Narto tenan kuwi. Wah, pancen Guyat miki siswane kinasih almarhum Ki Narto Sabda. Wah, kanjani kok. Coba rungokno lagune Mbah Narto. Aku wis kesel. Ngopo kuwi ngopo? Aja kon ngendang aku mau. Wong nek wong muni arep kongkon wae urung kok wis pasang kuda-kuda. Sing nam-nam wis akeh. Nek karo bojomu nang omah kok ora pasang ngono kuwi. Lu karo aku kok aku ki wis kesel. Angger nang omah angger bojone arep metu kong lawang, ayo nganti, ayo. Ngene rek. Mbuktekke lagune Nini Towok. Wah, Nini Towok. Ayo. Nini Towok. Ayo aku tak njaluk sing ngendang genti Joko Tawang Mangu. Ayo. Sak lagu Nini Towok kuwi ben undur-undur. Men jare men ora ngantuk kono. Melangkah kok. Nini Towok. Ayo muni bareng-bareng. Men ditawa to tangane. Oke, siap, Bos. Monggo.
Asli. lagu ngono ya penak ya anek ngono ki pengendange piye to karo mangku ketipung heeh. Dani asline dhek anane ngendang keras ngono ki mergo eneng barang ketindian ketipung. Dadi malah jondel-jondel dhewe. Ngono wae apik kuwi. Kula nyuwun gungan dumateng bendanipun winantu pakurmatan Mbak Kitsi Emerson Turuk diringen terong nongklin. Mbak Kitsi Sugeng dalu Mas Bagong. nggih enjing Mbak. Oh sugeng enjing nggih. Nggih nek yaketen niki pun kliwat jam 12 nggih sugeng enjing. Nggih. Nggih mboten napa-napa enjing rada dalu. Nggih. Nggih kejawi nika wau mituruti pamundhutinipun napa niki atas nama Cahaya Ningrat MPB Desa Sumber Gedhong menika kala wau nggih kangge kanca-kanca Sumber Gedhong nika wau nggih Mbak.
Oh nggih. Mila kula ngaturi panjenengan niki wonten pamundhut saking panjenenganipun Bapak ingkang ngasta wonten pemerintah daerah ing Kabupaten Trenggalek, Mbak. Oh nggih, menapa? Kala wau pesen kalian kula mboten matur dura mboten ngapusi. Napa? Gandeng sampun ngertos anggen panjenengan ulah karawitan ngendang utawi gender ugi neng kepengin sanget mirengaken suwanten panjenengan. Ning pundutanipun niku aneh, Mbak. Menapa Mas Bagong? Pundutanipun niku kedah kutut manggung niku. Aduh, mboten saged. Kula nyuwun pangapunten nanging kula sanes pesinden. Namung kadang nggih kula sinau kangge pengetahuan kemawon. Mboten Wah, napa-napa. menawi kutut manggung mboten saged Mas Bagong. Mboten iso mboten napa-napa sing penting ragate. Bagong itu ragat-ragat. Duh, Mbak. Lah panjenengan kondur teng Amerika wingi kabare pripun mriko? Nggih, mriko musim dingin Mas Bagong. Lah ngeten Musim niki. Salju. Salju es niku. Nggih, salju es. Ya ampun, dados griya-griyangan ketutup es. Menawi griya nggih mboten nanging mobil ketutupan es. Nggih Ya kali ampun. meter, setunggal meter kali meter wonten. Nek ngoten niku usume tiyang teng jero omah tok nggih. Napa? Menapa? Usumipun priyantun teng lebet griya tok mboten medal-medal. Mboten tetep Aktivitas. Nggih. tetep mboten ewah. Oh, nggih. Nggih, menawi enjing nggih mobil disapu ngaten. Oh, Lajeng dipanaske. Lah nuwun sewu napa nggen gendenge tiyang mriku niku nggon gendeng ngaten napa mboten dipemeni sega? Bakong Nggih setunggal mboten gendeng ingkang angka kali nggih. Awis-awis bahar sego nggih. Oh. Lah jare napa nek tiyang barat? Tiyang barat macam-macam, janipun macam-macam. Wonten sego wonten. Nanging wonten Michigan, panggenan kula nggih. Nggih. Ingkang asring nggih kentang, roti, ngaten. Ngoten nah. Nggih, roti Kentang, roti. tradisional. Macem-macem mriki nggih macem-macem kok. Napa nggih? Enten tiwul. Wonten Amerika wonten tiwul. Lah nek nggen sampean niku lho basa Inggris niki jare basa kaya ning rumangsa kula nek apa-apa kok sego ngoten lak nggih mung rice to. Nggih to. Nggih. Terus mungkin nek beras lak nggih tetep rice to. Nggih, rice. Nggih, gabah ya rice to. Rice. Lah nek mriki niku beda-beda kok. Nggih macam-macam nggih. Mriki niku lagi gabah niku beda kali beras. Beras niku sing lembut mon jenenge pun beda menir. Lah nggih. Nggih. Kayak bubukane niku mon nek mriko mesti rice nek mriki katul. Pun pinten niku? Pancen basa Jawa nggih kaya sanget. Ya nggih. Nila sayang menawi putra-putra ingkang tasih alit mboten sinau nggih. Basa Jawi nggih, Mbak. Wah, basa niku siji mawon karepe angel kok, Mbak. Basa mriki meleset sak kecapan ngono dadi bubrah kok. Upamane basa Jawa niku i ngoten niku mon kleru niku nggih bubrah. Upamane cangik kalih canguk ngoten niku. Cangik niku lak genah wayang, canguk niku tukang delok, nggih ta? Oh nggih. Wuru kalih wuruk niku beda. Wuru niku tegese mendem, nek wuruk niku mulang marai. Nah, turu kalih turon niku turu niku turu tenan menawi turon niku nembe leyeh-leyeh ngaten. Dados wah bakong malah mak tratap wae ra. Niku basa Jawi niku ngaten menika. Dados upaminipun maem ngaten kok mriki nek mriko lak mung age ngoten nggih. Age. Presiden nggih age. Nggih sami. Sami. Lajeng menawi kados mriki lurah ngaten men nggih tetep age nggih. Sami, anjing nggih sami mawon. Oh, dadi mriko niku mboten enten bedane presiden kalih asu. Mboten. Mboten. Bedane nggo napa? Nggo dahar kuwi ora ning bedane. Nek kene mongko nek kanggone bocah ngono ki maem, ya ta? Engko nek ngajeni meneh dahar, ya ta? Nggih. Oh, nek ratu ya bojana. Kembul nadah. Nek karo bangsa ngelik-elikan ya nyekek. Gaglak, nyosor, badok. Pun pinten mawon. Nek mriku enten basa kasare mboten, Mbak, mangan niku? Wonten. Oh, kangge dahar. Nggih. Mboten wonten. Mboten wonten. Wah, lah bejo Mboten iki wonten. wis. Nggih. Wis bejo.
Ica iki. Nanging nyuwun sewu Mas Banggo saben negara wonten ingkang agung nggih, wonten ingkang kirang. Oh, nggih. Menawi wonten mriki mbok menawi nggih kadang-kadang wonten krisis moneter. Oh, nggih. Nanging wonten Amerika krisisipun bahasa niku wau kalian kesenian. Oh, kesenian mriku krisis. Krisis. Halah, mbok niki diboyong mriku, Mbak. Halah kok dadak ming kesenian mandek krisis. Krisis. Pun mboten napa-napa sak sinden meteng barang mang beto mengke ben nglairke nang dhuwur pasiping Mbak kantun nguncalke Mbak. Mboten masalah, wis seneng kula Mbak. Nek mung perkara anggere wong mriku seneng kali kabudayan kula Mbak, kula siap saestu Mbak. Lahir batos Mbak. Mboten sah dibayar Mbak. Pun. Saestu nggih. Saestu mung nek mulih niku mang betani koper sing kathah isine dolar Mbak. Nanging saestu wonten Nggih, saestu. Amerika nggih kesenianipun nggih. wah mriki kaya sanget. Kaya sanget mriki enten kethek ogleng, enten wireng, enten wayang wong, enten ludruk, enten gambyong, Nggih. enten jaran dor, enten jatilan, komplit. Mriki mboten enten jatilan. Pun sakniki Mang Nembang. Nggih. Nembang saged panjenengan. Ingkang biasa mawon Nggih. menawi kutuk manggon mboten saged nyuwun pangapunten Pak Bupati niku. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa. Ingkang anu Nggih, sagedipun. langgam mawon nggih. Langgam nggih. Mboten apa. Ngangge catetan. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Lamut wis katon tejane yen berangkatan mencorong aduh wirakyane sinawang tan ambos Sengut wimbu patut nyata jatni kamrak ati aduh lestariyo tan lilopi sasarema Nadian bebasan nganggo dosa lembar nimas kaya wis kancakan rasa sengsara ning atiku. Oh. Iya. Bacaane sarawa asli Ning nom. Jrobat tinku tansah kuwur emang wis layang among nimas parang ningsih Mbak Kesi dalem ngaturaken panuwun dhateng kanca-kanca pepadi nggih. wah nggih matur nuwun Nggih, sanget nggih. kanca-kanca pepati Pak Nggih. Lamuji Pak Nggih, Lukito. Lukito matur nuwun sanget Nggih, dipun biyantu nggih kalian Mas Prapto Panuju nggih. wah nggih jelas kalian Mas Prapto Mbok ya munggah-munggah Panuju. panggung kene Lah nggih ning endi mau senengane Iya, tadi mubeng pemutih-putih. wae. seksi repot Engko gak golek kletik-kletik. Kletik-kletik apa ya, Gong Bagong?
Iki ning mugi katur dumateng Bapak Dalang Purbasmara. Kanthi seran menika kawula sak kanca badhe nyuwun langgam. Langgamipun nyumanggaaken dhateng Bapak Dalang watonipun dipun bawani dandang gula. Wah iki sekare dandang gula. Kang Sinekar Sarkara puniki mugi katur Ki Purbasmara. Dalah sak kanca wangi wilujeng rawuhipun ing Trenggalek dalu puniki. Namung kula sak kanca atur puji syukur. Dene Ki Purbasmara nedya mbabar cariyos ingkang wigati. Dadya srana tuladha. Sing kok mugonggong. Saking kula Pak Slamet sopir bis Sumber Gedhong Trenggalek. Oh ya. Coba nek iki dibledoske nganggo Purwati. Men dilanggame, langgame apa ning pokoke bledoske Purwati. Matur nuwun. Slendro lho por iki. Aneneno Bengawan ya. Layang meneh. Kala wae padha karo sing tak waca ngarepno mau. Saka Cahayaning Rat. Nggih. Nyuwun tulung niku luntur. Saking Cahayaning Rat. Ya iya mau wis tak waca Cahayaning Rat mau lho sing kanca-kanca Sumber Gedhong mau lho. Lah iya. Ya coba. Luntur. Luntur, oh panjenengan badhe nembang to? Oh nggih, nggih. Monggo Mas luntur mawon. Kula mboten luntur. Oh mboten luntur tapi saking palilah lan keparengipun panjenenganipun Kanjeng Bupati. Nggih. Nderek nyengguyung kawontenan dalu menika. Oh ngaten. Ingkang sampun enjing. Nggih.
wilujeng pinanggih Nggih. wonten pagelaran menika Mas Petro. Oh nggih nggih. Sampun kuangen jenipun. Oh nggih. Lah jeng napa melih to, Pak? Nggih. Mugi-mugi program TNTM menika sukses. Nggih. Ugi cinaketno ing Karahayun. Nggih. Anggenipun ngasta pusaraning Praja Kadipaten Trenggalek pun Bapak Haji Soeharto. Nggih, nggih. Lan Amin. cumaket kalian rakyat sedaya wonten ing Nggih. tlatah Kadipaten Trenggalek. Andane diaturi pokoke pemimpinna bupati presidena pokoke anggere seneng wayang niku tulus rezekine lancar. Niku pun pathokan, Pak. Ning kedah kawontenan tentrem Nggih, tentrem. ugi tertib. Oh nek wayang niku marake tentrem kok, Pak. Mila kanthi menika nek mboten tertib programnya mboten ngantos dumugi Nggih. sasaran. Nggih. Mugi mangke pelaksana ugi mekaten. Monggo. Nggih, matur nuwun. Badhe maringi menapa? Menika Dandang Gula Situasih. Oh, nggih. Ning judulipun Kamtibmas. Wah. Ino saya panjenengan ngasta wonten kepolisian. Oh nggih. Wah. Sampun pinanggih kala panjenengan pagelar wonten Durenan. Aja macem-macem bedil dias. Oh mboten. Ora ngasta bedil. Ah, niki mesti polsek nek ora. Tegese seke wis pol. Gagong. Pak sinten nika? Pak Sanusi. Oh nggih, nggih, nggih. Wah wonten Durenan nika. Nggih, nggih monggo. Nano. Kentang siji ana Rajapati. Ah, kandhane mesti arep bedil wong iki. Enek Rajapati. Kentang loro maling rampok ana gobongan lutandane gendong patanda nipun Yoi. banjir bandang sawanci wanci Lole. limo maling kekewahan haman hulo Polisi dek ura-ura. warga desa sing waspada Nek ra waspada kowe mengko tak jotosi. aja lali giliran sis kamling netepi wajib Nggih, matur nuwun niki nuruti kadang-kadangku saka Cahayaningrat kepareng Cahayaningrat saka dusun Sumber Gedhong. menika dipun terusaken sing muni kalianan. Mbak. Nggih, sing muni Mbak Kesi. Oh nggih. Ayo Kesi, ayo Kes. Ayo Kes. Monggo nggih. Beres, ayo turutono kadang-kadang Cahayaningrat saka Sumber Gedhong. Ayo.
aku kang setya satuhu wedi yen nganti saiki oh kae oh lo pateng kapapat apa rasuna Dok Kesi andika pangayomanku oe lahir batin kuwas nyata rambuke guys neno Mukyanto berkaeng widi anti pamong tansah limpah banyu ayo kanca biar sakno enggal katindakno desa kuwi tansah dadi ning saiki ganti modernisasi pembangunan desa kan tegese kuwi nemtokake ing bab politik ekonomi lan sosial lan kabudayan aktivitas